Ayo yang iki to sok ben tanggal 17 Agustus kan jelas isu upacara to. Engko bareng ngono kan mesti enek lomba. Iki umpama tak enekne lomba gendong bojone wong iki ya. Sira. Piye? Iki bojomu ki sik ning kene lho. Iso-isone gendong bojone wong. Ya ora apa-apa tapi tak pilihne sing bobote 120 kilo wae. Ning tene lho kene kok ngangkat ngapa karek balung kulit ngene kok ngangkat 100 pujul. Lah karuane lho wong milih kok milih bojone wong nek kepruki wong wis jam. Ya pancekan lomba terbaru ben viral ngono ya. Kowe ora terima viral, bojone bodho ngwarek dhewe-dhewe. Kok iso-isone iki lho. Ya Allah, ya Allah. Piro masamu pomo penake 17 Agustusan iki lombane sing paling enake apa ya? Menurut sampean? Lomba pitulasan sing paling enak, ya. Apa ya? Lomba melorotan sual. Kok melorotan sual to ya? Ketok benda gandul minggu lah. Kleru. Lorotan jambe. Bayah. Lah aku ya bagian dhuwur dhewe lho iki. Lha wong awakmu legane melorot. Ora aku bagian sing dhuwur dhewe, sing ngisor dhewe tangge encik-encik anu. Aku iso lek ngono iki. Lek aku sing kon manggul yo gak kuat ya. Aku duwe cara wong pelorotan jambe ben cepet menang. Piye? Sing bagian dhuwur kuwi kudu wedok gawe rok, ora usah katokan. Aku dhisik dhewe tak gawe kok. Jelas niku kabeh wong lanang anu apa jenenge Pikul-pikulan. pengen pikul-pikulan ning isor mergo sing ning dhuwur wedok wis karo ini semu. Nek tak keletak dul kalau ngomong langsung cepat. Jelas menang niku.